Bapak Mantri monggo jaibong, Bapak Wawan Mas Tarno kali Pak Angga, Bapak Rio monggo sesarengan, Dika Endra asli hiburan Lamongan, Pak Sumonggo sampure. Yuk monggo Bapak Mantri, sing penting gak lali tanggung jawab. Kancane yo dipikir no. Dek jaman berjuang, jor kelingan anak lanang, biyen tak openi ning saiki ana. Masuk Bapak Mantri, kancane dipikir no. Ser. Alah, ana. Kancane Madiun ngawi kangen kelon mergo bojone lemu. Madiun ngawi kangen kelon mergo bojone lemu. Kangen kelon bojone lemu. Kandhani kok. Gubir sangoni Mbak Mantri, alhamdulillah Mbak Li, terima kasih ya, semoga panjang umur diberi rezeki yang banyak. Ayo dok, ayo ayo.
semono anake Pak Tukiran bakul pecelono ing pinggir perempatan terminal Madiun Ngawi gentulanku ora bakalan aku ngulalekake biyen jamane semono kowe janji karo aku nanging kowe jebule singing kari yen aku kangen kangen karo dirimu kangen diriku ya iya kok tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin sak bendina ora bakalan ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak batin sak bendina ora bakalan ilang fotomu ning HP-ku ya malawang bukan yem mah aku pengen mlebu yem mama ning jaba adem yem tak dibuka yem kandhane mah kosong aku wes ora kuat timpet dhisik ya Mas yo anak ijik cilik pengen melot ning durung kelakon Mas piye ya mbok yo sabar dhisik Mas lah terus iki diapakno ya anak mu cek cilik iki lho ora kenet semaya iya aja kelon dhisik lho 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 iki lho polae to iki lho yem yen heeh piye pancen wis ora kuat heeh ora kuat temen yem kene nang mlebu kelon karo guling Yetayam ya timpet disini ya Mas ya Tiga teman apa aku kok anggap guyonan orang kok telung sasiam urip kuis kesepian sakno sakno kangen kelon yem yem mas mas lah kok ora oleh anggon kangen kelon oh, aku kangen kelon kangen kangen kelon mas polae to pengen kelon yem aku pengen kelon yem nang ayo golek anggon mas omong piye to yem terus kangen kelon mas aku kangen kelon ayo ayo kelon ayo ayo kelon mas pengen kelon ya pengen pengen kelon durung meleh anggon bojoku lemu walak lina aglina aglino anu
senajan mangane mung karo krupuk awake seger kaya bal bunder kaya bal bunder yen bisa mang suwe-suwe saya ngiler aku ngiler ya baca kulamu anak sayang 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 karo wong lanang kemati tenan kemati tenan sampai tua selirane yo ben lemu tresnaku iki tenanan bojoku lemu emang lemu enake opo enake mbok kapakno ora mangan telung dino awake opo ra ketara semaput semaput mas bojo kulemu ya mas susah apa dek ya susah apa mas dek semaput dek dolak tenan tok gotong ilah kodok-dok soya tonggok tapi wanget dek bojo lemu bojo kulemu ya dek aduh penak penak pol poin lah yen tak kan mijeti kena gawe undang-undangan piyo rasane awak kesel mas ya ye mesti marine sesuai aku terus budal tanggapan yang jatin drocok kedong ngapreng buka ada yo terima kasih Bapak Mantri.